Jaman sakniki niki lek urip awake dhewe niki rak enten jaman makmur. Nggih nggih. Napa enten wong Jawa wong dagangan sing bendinten kurang perkara lek mangan ngoten napa enten? Insyaallah lek daharan pun turah nglawah. Napa enten sederek-sederek Jawa dagangan sing kurang perkara lek nyandang? Apa neh ibu-ibu muslimat niki jenenge daster ngono ki ngantek 14-15. Alhamdulillah Mbah Bupati Sepuh Pak Camat. Kula niki saba kula mulai Karanganyar, Wonogiri, Pacitan, Ponorogo, Madiun, Galek, Tuban. Kula mlebu desa-desa niku sing paling ratane alus niku Madiun. Estu niku kula jujur, lek ning desa-desa masuk ke desa semua hot mic. Alhamdulillah. Kula mengo nengen mengo ngiwa tak ngene isine ku rumah apik, omah mentereng. Omah sapa elek men iki? Omah kosong lelayah. Ning nyuwun sewu jamaah sedaya. Bareng dionceki tenan ya menungso ya wong ya kula jenengan sedaya niki sing bendinten dahare nggih pun enak, sandangane nggih pun sae tur ya turah-turah, omahe daleme ya apik-apik, kendaraane ya do nyar-nyar. Kula rungokke lho ning Mlarak Ponorogo nggen kula, ning Jawa dagangan Madiun, jaman wis penake kaya ngene iki tak rungokne isine kur wong sambat, isine kur wong gresah, isine kur wong bingung. Niki napa enten wong sing gaene kur sambat ngoten. Enenge wong urip sambat. Halo, assalamualaikum. Enengi wong urip gresah, enengi wong urip bingung niku ora kok kurang lek mangan, ora kurang lek nyandang, ora kurang tata gelar donya. Kekurangane nggur setunggal. Nggih niku tata iman, tata yakin, tata percaya manah sing saestu kalih nggene Gusti Allah. Wong sakniki niki mergo jaman teknologi modern. Nyun sewu, iman rasaya kandel malah saya tipis. Ana apa sira bingung, kranten apa punjenengan bingung, wong Gusti Allah Maha. Lah lambene ya iso kabeh jenenge. Ana apa sira susah, kranten apa punjenengan gresah, wong Gusti Allah Maha. Winginane lho ngaji kaul kula ten Tuban. Lah kok kula nyanyi niki ning ibu-ibu muslimat ngadeg cengkelak. Lah kok ora bingung piye lho Nun ngono. Toh iya jangkaro aku ngono. Ora susah piye kowe ora ngerti anakku wis kebacut 5 kabeh njaluk diopeni, njaluk diragati. Lho lek wong sing iman sing yakin saestu Gusti Allah paring putra, Gusti Allah nitipi putu. Piro mawon pinten mawon jumlahe Gusti Allah tanggung jawab ngrejekeni anak putune awake dhewe. Allahumma amin. Tak omongi ngono ki wong buktine apa lho yi lek ngono. Aku ya terus matamu apa picek aku ya. Lho wong Jawa niki lho biyen mbah-mbah awake dhewe cara sekolah
paling pol tamat SMP sanawiyah mondok ukur-ukur nggih mboten sing akeh nggur tamat SD ning wong biyene mbah-mbah awake dhewe nyun sewu umure nganti tekan 100 tahun ning sing 120 tahun mergo ora gresah kaya barakamu kuwi atine ayem Gusti Allah nyun sewu to delengen to wong biyen tamatan SD anake 8 ning Gusti Allah adil Gusti Allah sugih sing anake 8 ya iso mantu ping 8 nggih mboten sing anake 5 ya iso ngentas mantu cah 5 ya ndelalah sing anake kursi tok sajeg dumblek ya kur kuat mantu pisan ayo mesti dhek ya jawab mantokne sapa ya nah nyun sewu gek mantu pisane anak sitok mantu pisan pas wayah Covid gek ora iso becekan alah wong kok cocot musisan kowe aku Gus nyun sewu manahe ditentremne sedaya mawon nggih Bismillahirrahmanirrahim wa kana lan ono iku fis samai tetep ing dalem langit syajaratun utawi kekayon Assalamualaikum niki cerita barang gaib dawuh Kanjeng Nabi nggih sampean tak kabari lewat kula enten langit mriku enten sak ngisoring ngaresing Gusti Allah enten tetukulan jenenge wit niku diarani wit sajaratul hayat ya niku wit penguripan walahalan iku keduwe tetep keduwe wit penguripan aurakun utawi pira-pira godhong bijumlatin nasi padha karo jumlahe menungso fil ardi ing dalem bumi go wit-witan niku duweni godhong sing godhonge ngrembayong akeh banget ning otomatis jumlahe godhong padha karo jumlahe menungso sing urip ning alam donya niki lek ten donya niki wonge jumlahe 1 miliar godhong wit penguripan niku godhonge ya 1 miliar wa maktubun lan tinulis ala kulli warokin ana ing saben-saben sak ndure godhong apa asmaul ngabdi pira-pira jenenging kawula halo assalamualaikum wit ning langit niku godhonge padha karo jumlahe menungso sing urip ten donya niki godhonge niku ben godhong sitok eneng tulisane jenenge menungso siji-siji nek kula wau dalu tak delok godhongku jek ijo atiku ayem biasa mawon jadi kanca-kanca dosen YIN niku tidak ada yang masuk sebelum saya sing saurunge aku kabeh wis entek mati sakniki niki dadi aku iki saiki wis rada tuwek dhewe mlebu dhisik dhewe bature entek mati keri-keri iki Profesor Maryam sampean kenal nyun sewu Dr. Haji Rodi Makmun waris Mbah Yuti Ponorogo ibadah entekke aku jek kon urip ngene iki ya alhamdulillah muga-muga sedaya sehat panjang yuswa murah rezeki gampang lenoto anak putu manahe ditentremne Bu nggih nyun sewu wa maktubun lan tinulis ala kulli warokin ing ngatasi saben-saben godhong apa asmaul abdi jenenge kawula iki sitok-sitok Kasanun Bupati Dawami ngono kuwi eneng wae tulisane ngono lho muga-muga sehat panjang yuswa Allahumma wa idza baqiya mongko lamun sumisa apa ngumrul ngabdi ngumuring kawula arba'ina 40 apane yauman dinane lek menungso umure kur karek 40 dina sakata mongko nyeblok apa alwaraku godhong lek menungso umure kur karek kurang 40 dina godhong sing enten tulisane jenenge menungso niku alum terus ceblok klitir ngoten ning nyun sewu kuwi udu jenengku lho lek ceblok ning ngendi ngalahi jeri Izrail ing ngatasi pangkone malaikat Israil
sing tugase tukang jabel nyawa. Wa ulimalan den kinaweruhi bidzalika kelawan mengkono-mengkono godhong ceblok apa sing diketahui amrun perintah biqobdi supaya jabel ruhil abdi ruing kawula. Enten godhong klitir-klitir nyeblok sing enten tulisane ten pongkone malaikat Ngizrail, malaikat Ngizrail pun paham. Weh, iki si Suta Sinaya wayahe 40 dina kas jabel nyawani. Famauta mongko wong iku wis dicatet dadi catetane wong mati fis samai ing dalem langit. Wa huwa kalih kawula iku hayyun je urip una-unu ala wajil ardi ana ing dhuring bumi arba'ina 40 apane yauman dinane. Wong niku lek ajeng mati kurang 40 dina jenenge godhonge nyeblok ning dheke jek urip unak-unuk ning dhuwur bumi jane ning catetan langit pun dibusek. Assalamualaikum. Niku walahulan niku tetep kedue kawula alamatun utawi pira-pira pertanda iki tak rahasiane iki mergo wong-wong wedi kabeh padhaan. Halo, assalamualaikum. Pengen sehat yuswane panjang nggih? Amin. Allahumma Allahumma. Tanda-tandane enten Mbak Yuno mersiji ngetne donya iki jeleh. Wong nek ajeng mati kurang 40 dina ngetne bojo mboten tek demen. Ngetne omah apik ora demen, duwe gelang kalung ora demen. Halo, assalamualaikum. Nyun sewu ibu-ibu musliman niki lek pomo duwe duit akeh ngoten nggih remen. Berarti umur sampean sik dawa. Ngono. Layak to mang bodho ngruyuk Pak Bupati rene bodho njaluk duit lah layak. Kula dongake panjang yuswa. Allahumma. Nomor loro yang paling parah nyun sewu, nyun ngapunten. Mergo pun waleh ngene donya. Nyun sewu biasane nek ajeng sedo kirang kawan dosa dinten tiyang niku biasane kerep tukaran karo garwa. Datre jeleh kok ngene bojo. Mulakno nyun ngapunten kabeh rak padha pengin panjang yuswa nggih. Aja sok nyente-nyente karo wong lanang. Kula dongake sedaya panjang yuswa. Allahumma Allahumma. Nggih, sedaya mawon nggih. Lah carane pripun iki ben godhong kula awet iju kula iso sehat? Enten kalih sarana. Yang pertama bisa dakoti kelawan ngekeh-ngekehke sedekah. Assalamualaikum. Tahu selamatan ora ning omah? Mbleh ndok apa mbleh pitik? Taek. Nyun sewu, nyun ngapunten, insyaallah kanthi ngedeh-ngekehke sedekah, insyaallah awet sehat. Daya mawon nggih. Ya, ingkang nomor kalih ngadah-ngadahaken bidzikri wal aurati kelawan zikir lan wirid-wirid. Monggo sedaya mawon mugi-mugi kula dongake para yai sedaya diparingi panjang yuswa. Allahumma. Ning sedaya akhire badine nggih ngalami sedaya mawon nggih. Nggih. Siramono lho yu godhongmu ben awet ayu bodho sregep sedekah sregep zikir seger wirid nggih woi HP-mu iki geceken ngono lho. Assalamualaikum. Sing maraya rasa-rasen yang masjid ki sok-sok mergo ndelok tik. Lah wis ngaku deh ya wis. Nggih mboten. Saiki nyuwun sewu ngandani bocah nyeluk anak niku angel napa gampang? Mergo kuwi ya
Napa mboten pareng yi pareng sekedar kebutuhan nggih nggih muga-muga kula dongake ibu-ibu niki termasuk wong sing slamet donya akhirat sedaya akhire mati bismillahirrahmanirrahim ben tentrem kula sampeke wa idza waqa'alan tatkalane wustun miba sapa al ngabdu kawula fin nazai ing dalem mangsa nazak ku bisa mongko den keker ku bisa mongko den kunci ku bisa mongko den tutup apa lisanuhu lisaning kawula. Assalamualaikum. Lek sugih kira-kira rak dereng mesti to? Lek jabat rak dereng mesti to kira-kira nggih mboten? Neng lek mati batin kula kok ya kabeh to jalane. Mulakno sakderenge kula paring kabar. Jauh jeneng Nabi idza waqa'al abdu fin nazai khubisa lisanuhu sedaya tiyang sedaya menungso mengke nek pun ajeng seda wayah nazak niku nyun ngapunten tutuke awake dhewe niki dawuh jeneng Nabi dikunci kalian Gusti Allah. Mulane mumpung urung dikunci ya kojao kono yo. Tandane wong wedok niku Pak Yai Pak Bupati pokoke lek umure jek dawa iki bengokane jek banter ngono kula ndelok ketua muslimat kene malah wong kuwi mesti umure jek dawa ya wong lek cementeng sik kaya ngoten ae engko lek wis glerek-glerek ngono ngati-ati lho kula dongake panjang yuswa Allahumma lek wis glerek-glerek susi terus dibungkem kabeh menungso mula jenengan lek ngindangi tiang gerah utawa nunggoni sederek sing sakit napa tiang sepuh sing gerah lek empun boten saged ngendikan kuwi aja kok jak omong rena-rena mergo empun dibungkem karo Gusti Allah. Lah nunggoni wong tuwek wis ora iso omong lah kok didedes ae Mbah ngaku Mbah sak kecapae tenane sawahe digawakne sapa lah ora oleh ngono kuwi ora oleh sing diarep lha awakmu ngono wis iki sing penting. Halo assalamualaikum dieling-eling nggih nggih wa yadkhulu mongko nuli manjing alaihi ngatasé kawula sing nazak pun sing boten saged ngomong sapa arbangatun papat minal malaikati kang rupa para malaikat. Lek cangkem pun dibungkem ra iso ngendikan terus didayoi malaikat papat. Sing malaikat sekawan niki jane saben-saben menungso sing lahir cletet ning alam donya sinten mawon menungsane kariyan Gusti Allah dikanthi malaikat sekawan niki harus menjadi keimanan ben uripe tentrem. Allahumma wis to pokoke jo sinten mawon wonge sapa mawon bayake sinten mawon menungsane lahir donya cletet kalian Gusti Allah dikei kanca dikei batur sing wujud malaikat papat tiang Jawi ngarani dulur sekawan ki engko lek wektune entek ya tekane 5 pancer 6 ungkul-ungkul 7 ingkang jangkung lah aku iki berjonggo lho Dul aku ya saenenge ya pager-pager omah ya ngruwat ya sing eneng asile ngono lho aku ora. Assalamualaikum. Muga-muga bar pengajian iki ora ning wong gresah nggih. Nggih. Ning sayang dulur papat sing rupa malaikat niki nyun ngapunten. Kula ngluruske kalih pemahawan Jawi Yai. Lek sing ngarani dulur papat ke kakang kawah hari-hari itu ndak berdasar sama sekali. Dulure awake dhewe niki malaikat nyun ngapunten ning sayang arep ngetok welok-welok ning ngarepe mripate awake dhewe ajeng entuk tenanan besok lek awake dhewe pun puput yuswa ajenge seda papat ki padha jejer ngeten iki ya wajar ora besok sampean lek ora iso omong sajake krasa lara nemen kok eneng malaikat papat jejer ngono lha iki omonge kasanun biyen kae ngono iki padha dieling-eling kowe wajar ngono waqala lan matur
dawuh sapa al awalu malaikat kang nomor siji ya dulur kang nomor siji. Lek matur pripun? Assalamualaikum ya fulanu, assalamu tawi donga keselamatan iku ngalaikum muga tetep ing ngatasé sira ya fulanu he si suta, ya fulanu he sinaya, ya fulanu he pelem, ya fulanu he nangka, ya fulanu he trembesi. Kula niki ngaji ten pundi mawon mboten tau nyebut jeneng tiyang niku. Lho Mas ya kaya ngeten aku iki ya Kiai Rodok Malati. Kapan kae ning Kediri ning sing kenal lali kula sebut. Lah kok 3 dina bar iki mati tenan. Mulane umpama mati ya ben barakane pelem trembesi kuwi ae. Muga-muga sing rawuh niki panjang yuswa. Allahumma ana utawi ingsun malaikat iku muwakkalun malaikat kang den wakilake kan dadi wakiling Gusti Allah birizkika kelawan rezeki nira minat ta'ami nyatane kang wujud panganan tolap tuwus goleki sapa ingsun rizqa ka ing rezeki nira minat ta'ami kang wujud panganan fil arding dalem bumi syarkon jagat kang sisih wetan wa ghurban lan bumi kang sisih kulon fama wajatu mongko ra nemokake sapa ingsun malaikat walau lukmatan senajan ing sakpuluhan dakholat muslu mebu apa asangatu mongso pati. Halo assalamualaikum. Dulur sing nomor siji malaikat sing nomor siji utusane wakiling Gusti Allah sing gaene golekne rejeki panganan awake dhewe mulai awake dhewe lahir biyen. Percaya karemu ora karemu nyun sewu mriki nggih tasih enten bayi lahir nyun sewu pas lahir nyun sewu mboten beto napa-napa nggih neng nyun sewu perawan sing asale kinyis-kinyis nyun sewu merga nyun ngapunten diplotot karo dulur siji malaikat susu metu banyu tangga-tangga ngeteri beras tangga-tangga ngeteri sembarang nggih mboten lahir ranggo apa-apa iso urip nggih mboten lho enten dadi malaikat sing tukang golekne pangan niku pun enten Bu ngoten lho nggih lha ngono iki ya eneng lek ngoten ora perlu nyambut gawe iki nyambut gawe iki kewajiban ning lek rezeki kuwi pepesten pandum kenggene Gusti nyambut gawe lho kewajiban beramal ngono lho. Ayo saiki tak buktekne. Assalamualaikum. Sampan rene mang ya eneng sing niati arep golek kerupuk. Mboten enten nggih. Nyun sewu lewat Mbah Bupati Sepuh, lewat Mbah Camat, nyun sewu lewat panitia, nyun sewu jenengan oleh rezeki rupa panganan. Man percaya lek dadi rezeki sampean mesti iso mlebu jenengan dahar mlebu ning madaran jenengan. Neng lek ora dadi rezeki jenengan masih kok muk kok demok ora bakal mlebu ning weteng jenengan karo ngelingne sing urung tek lebokno tas niku mengke kira-kira mawon lek dugi griya dugi dalem jenengan dadi rezekine anak sampean apa putu sampean nggih mboten wong sing njaluk ngene nyang banser mangurung mesti lek oleh nggih mboten. Lah sok-sok sing nyenuk lah ya kok diuncali rezeki kaya ngoten niku. Nggih. Assalamualaikum. Sing sami rawuh niki sedaya ya bodho duwe sawah. Kathah sing mboten duwe nggih. Nyun sewu wong sakmene kae iki kabeh ya padha nandur pari. Kathah sing mboten duwe nggih. Pitakenan kula nggih bendina ya padha mangan sego. Kaya ngoten lek kula genahke nyuwun sewu sing duwe sawah iku nggon ngaku kon ngopeni kon nyambut gawe kon ngamal sing apik perkara sing mangan terserah Gusti Allah mulakno jenengan lek kururan duwe sawah amba aja ngresah nggih nggih malah lek ning sawah amba meh panen ngaku ora apa-apa padha ra nyekeki rene lah sing nandur apa mesti mangan nggih mboten. Loh, apa yo sing kok susah iki perkara apa? Ngoten lho nggih. Nggih. Insyaallah eneng urip ya eneng pangan. Allahumma
Neng besok lek empun ajeng puput yuswa malaikat dulur sing nomor siji sambat dina iki rezekimu sing rupa panganan tak goleki mubeng donya wis ora eneng senajan sak puluhan. Dakholat wis lumebu apa asangatu mangsa pati. Lah napa tiyang sing diarani rezekine entek mboten duwe gabah, gabahe ning Mahmburi sik 40 kebo. Ning sawah sik urung dipanen lekas jebul sik pirang-pirang kotak. Sapi wedhus pating glandeng omahe magrong-magrong, duwite ning bank pirang-pirang. Sorry. Lek empun sedo, lek empun tek ajale nyun ngapunten. Kuwi ora dadi rezekimu, kur catetan ning donya, kon ngaku, kon nunggu, kon ngatur sak suwene urip ning alam donya. Ngoten lho nggih. Nggih. Lek ora percaya lho, wong sing ajeng mati niku man jajal mawon. Wong rezekine ditutup karo Gusti Allah. Man jajal to man jejeli sego apa-apa. Ora kolu. Nggih mboten? Lah nggih apa nglumpukne gabah ning Mahmburi arep nggih apa jajal? Jajal budan. Arep kok nggih apa jajal? Ya kurang nggih ya nggih ayem-ayem lho nun ya. Alah wong sing ora ndek gabah bendina ya mangan kok yo. Muga-muga diparingi rezeki sing barokah. Allahumma besok lek kadung wis ditutup maplek mulakno nyun ngapunten lek wong sing pinter ya kaya Mbah mantan bupati di duit ngono ya arep nggih apa lho ya ora butuh apa. Tangane diduwumne wong-wonge. Leres iki mumpung jek urip kon ngatur. Lah sing mburi-mburi kan ya ora duwe. Ya kuwi lho. Masyaallah. Kaya ngono iki. Kowe ora nyalon neh to jalane. Ya eman-eman to Pak ora nyalon. Aku ya ora ngomong ngebung-ngebung ya mesakne Bu Muslimat iki. Sapa ngarep ngedumi kerupuk bar iki. Kula dongake muga-muga barokah. Allahumma mula niku wong niku nyun ngapunten ora sah gresah nggih. Itu anakmu jumlahe pirang jinah ditata karo Gusti Allah. Allahumma nengko lek wis ditutup dakholat wis lumebu apa asangatu mangsa pati. Dulur nomor siji mundur. Dulur sing nomor loro maju. Assalamualaikum ya fulanu ana muwakkalun bisyarobika. Aku iki malaikat kang dadi wakiling Gusti Allah, kang tugasku goleki rezeki awakmu kang rupa umben-umben banyu minal ma'i kang rupa banyu wa ghairil ma'i lan sakliyaning banyu. Nyun sewu ya kula mbiyen mahami niku angel. Wong umben-umben kok ghairil ma' sakliyane banyu. Ternyata nyun sewu yang ghairil ma' itu terkandung dalam buah-buahan ngoten niku ternyata. Mulane jenengan kok masya nyun ngapunten ora patek daharita kok mangan buah-buahan iki kathah insyaallah ya sehat. Allahumma niku rezekine Gusti Allah. Padha mawon rezekimu aku iki lur, aku iki malaikat wakiling Gusti Allah, ya dulurmu sing nomor loro, tugasku goleki rezeki awakmu sing rupa banyu. Dina iki rezekimu sing rupa umben-umben banyu tak goleki ngangklang jagatmu beng donya wis ora temu walau surbatan senajan ing sak slegukan. Lek wau dakholat mongko nuli korubat. Korubat nyedak apa asangatu mangsa pati. Mula tandane wong arep mati siji nyun sewu wau kula omongke kerep tukaran nggih to? Nggih to? Nomor loro kuwi lek wis ora kolu sego. Halo assalamualaikum. Sapa sing awake loro ora patek dian mangan ndang bodho mangan teko omah nggih. Nggih. Nomor loro luwih cedhek neh lek wis ora kolu banyu. Ngati-ngati niku. Ayo bodho ndang diombe banyune kuwi. Lah ngene engko lek dadi rezekiku ya kekombe kula. Ning lek ora ya bejane panitia. Ngono ta omong ngono. Nyun sewu lho. Lah kuwi lho panganan jelanah ning ngarsane Mbah Yai. Nyun sewu Pak Camat. Lah ngono ki remangsamu apa ya rezekine Kiai rezekine Pak Bupati. Urung mesti wong ku ya kurang nggih pantes-pantes.
cerdase cah NU ngene iki lho. Dadi panganane sing apik-apik sing akeh didekekne ngarepe para pinisepuh lah mergo mesti ora ndahar. Ngono lho. Ha lek trewani sedekah tenan ngehno bocah-bocah ora entek sak piringe. Lah kowe engko tekan bar ya panggahe ning kono, nggih mboten? Sing mangan ya patayat kuwi to. Lah iya lah kowe wis go kresek e teko omah. Wis kula dongake muga-muga barokah Allahumma. Loh nyun sewu wong sing diarani rezekine omben entek ya apa ora ndek sumur, apa ora ndek PDAM, ora ndek kran. Banyune lancar yu neng lek empun di stop karo Gusti Allah ora bakal iso mlebu tenggorokane awake dhewe. Ngoten lho nggih. Mulakno syukur bendina sik iso mangan, alhamdulillah. Ngombe jek seger, alhamdulillah. Ngoten lho nggih. Nggih. Mesti eneng pokoke jek urip sing dipangan sing diombe eneng. Neng lek wis masih sugih kaya ngopo, lek tre wis entek wektune ra bakal kolu banyu. Ngoten lho nggih. Nggih. Terus ngeten ben mundak imane kuat. Kuwi karo bocah-bocah iki lek wis lara nemen nggih. Wong tuweke cilaka aku meling karo anakku. Aku besok wis lara rada nemen ora rasa kok gonyang rumah sakit aku. Aku wis ngomong ngono. Neng kono paling ya kudu cubles disiksa aku. Aku wis tak pasrah ya aku. Aku lho pun meling ngoten niku. Nyun sewu, enten mriku niku enten wong pinter jenenge dokter. Eneng wong pinter jenenge mantri, eneng wong pinter duwe ilmu jenenge bidan perawat. Lek empun mboten saged dahar ora iso ngunjuk sarine panganan, sarine banyu diperes enten infus. Nggih mboten? Mergo mriki ora kena nggih ngulu dipeksa dilewatne nadi. Nggih to? Aja kaget lek wis teko titi wancining pati nazak nyun ngapunten akalen nganggo 1000 cara nyun sewu jenengan infus arep tindek karo malaikat secara otomatis. Mulane jenengan nunggoni wong loro kok impuse wis mandek, aja kok tangisi nemen-nemen. Malah nggih Mbah cepet mawon ngono. Ngrepoti ngono. Nggih to batine tiang-tiang rak moten. Nggih mboten. Lho, nyun ngapunten, kula jujur mawon, lek empun dindek karo malaikat, infus kurang teknologi napa? Empun tindek ora iso. Pun sing paling nambah iman dulur sing nomor 3. No dulur nomor 2 golekne rezeki banyu mundur. Rezeki sing nomor dulur sing nomor 3. Assalamualaikum ya fulanu ana muwakkalun bi angfasika ana utawi ingsun iku muwakkalun malaikat kang den wakilake dening Gusti Allah bi angfasika kelawan pira-pira ambekanira tolap tu goleki sapa ingsun fil ardi ing dalem bumi angfasaka ing pira-pira ambekanira fama wajatu mongko wis ora nemu sapa ingsun walau nafsatan senajan ing sak plempusan. Assalamualaikum. Ngene iki lek ngejak wong ngomong wong angel. Oh alah iki mandak howoe. Ra ngoten to? Nggih mboten. Lah mboten napa. Ayo assalamualaikum. Saiki milih wong Jawa wong dagangan iki sego, iki banyu aqua karo iki hawa. Milih yo. Apa? Wong mriki cerdas jan wong NU cerdas tenan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula ajeng tekon wong Jawa mriki nggih enten sing ternak angin. Mboten enten nggih? Mboten enten sing bondo ngedai angin, mboten enten nggih? Paling enengi wong mriki merga nyun sewu sing jenenge angfas sing jenenge ambekan niku rezeki paling gedhe, golekane paling angel. Saking angele menungso ora dikuasani nandur bondo ngingu angin. Bendina niku penting, nggih. Sing iso ya kurbane nandur pari, nandur jagung, nandur telo. Nggih mboten? Lek rezeki banyu sik iso duduk sumur pasang kran. Lah jajal lho sampean arep pasang kran hawa. Nyun sewu ra tau mikir, nggih mboten? Wong ora mangan sedina jek rasa jek sehat, ora ngunjuk ra ngombe sedina ijek urip.
Lek ra percaya, ayo bareng-bareng ora ambekan 2 jam. Pun kula dudahi ben dinten dulur sing nomor 3 ndengkreng ning sak ndure irung nyaringke hawa nyun sewu ora sembarang angin yu. Bu muslimat nyun sewu Bu Nyai mboten sembarang hawa, harus oksigen. Padahal yang beredar di dunia ini secara ilmu ada gas belerang, gas racun, gas asam arang, wis karu-karuan. Disaring karo dulur sing nomor 3 tinggi ambekan awake dhewe dilebokne teng paru-paru. Alhamdulillah. Lek kurang titik-titik perkara donya aja ngresah nemen-nemen nggih. Sampeyan kudune rada bingung lek wis rada angel ambekan. Orang ndak pernah berpikir niki yang penting niku rezekine Gusti Allah. Alhamdulillah. Iki iso urip sing oleh ambekan iki lho. Mulane lek nyun ngapunten omah ora patek apik, biasa kendaraan ra patek mening, kalung ra patek gedhi, aja ngresah. Sing penting kuwi bendina aja iso mangan, iso ngombe, syukur iso ambekan. Allahumma nggih. Oi. Dadi wong isine kur sambat teh. Gek tak elingne pisan 15 dina kas besar. Becek pirang-pirang. Wis to man percaya wayahe teko becek pokok niat bismillahirrahmanirrahim arep buwuh arep nyumbang sak-sake mesti kuat. Allahumma ora usah ngresah ya karo adol jago yo carane. Ngoten nggih mawon. Nggih. Nggih. Manae ditentremke anakku besok dadi apa, besok piye, alah kakian pikiran sampean. Mula umur ora iso bodho tuwa. Nggih. Tenang mawon, pokoke je iso ambekan bendina melok muslimatan ngono. Gek kerupuk kaya ngono kae lah alhamdulillah. Aku ya kemecer ae jane. Ngene kok ora lemu-lemu ki apane lho ibumu. Kula dongake tambah barokah. Allahumma amin. Allahumma pun kula sampaikan sing nomor 4. Assalamualaikum ya fulanu ana muwakkalun ana utawi ingsun iku muwakkalun malaikat kang dadi wakil biruhika kelawan jaga ruhira. Assalamualaikum. Ngapunten Yai mbok menawi kula lepat roh ingkang tumama enten ing ragane awake dhewe niku saking tempilanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah dawuh wa nafakhtu lan nyebul sapa ingsun min ruhi saking roh ingsun Gusti Allah. Nyawa sing enten mriki niki lho yu nyun sewu mula wong ora usah wedi kahanan napa mawon nggih. Niki nyawa tempilaning Gusti Allah. Nggih. Kuwi asline ora kerasan nemplek ning awakmu kuwi tak omongi. Kok jok kerja tandur kok jak yalah wis ngono apa neh kok jak rasan-rasan kuwi lek cara ora enten dulur nomor 4 sing ngurungi roh nyawa sukma ben aja petat sangka raga nyun sewu lek rene sing bondo roh sampeyan wis minggat biyen ngono kok jak traktor bareng wegah jane apa neh ngene iki kesel-kesel sewengi utuh ngaji jarene jane wegah rohku ya wegah. Neng enten sing nyun sewu sing bondo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pungkur niki enten Covid nggih. Usahaning menungso jaga jarak, nggawe masker, vaksin nggih mboten? Ki aku ki nuwakal Pak Camat. Wong aku ya kiai rada iman. Bu atur iki bodo bingung, ora pegel iki piye. Darus tebir traweh sesasi utuh. Sesuk iki arep salat riyaya. Lah kok lurah nggo surat edaran mboten pareng salat Id. Aku sampe lek bengok ngene. Covid-e kon rene tak klethake aku ngono. Zaman semono sik undang-undang dilakon aku ngono. Saking pegel kuwi aku. Saking pegel. Lah kok ya terus enten tangga niku ninggal ya sitok niku di Covid niki kula ya nderekne nyang kubur. Lah kok cethuk camat. Pak Camat lek teko aku ngene, ra tak jenenge. Pak Yai sampun vaksin.
Alhamdulillah Pak Camat pun ping 3 aku. Lah ora ngapusi lah kapan arep nyang Mekah aku vaksin meningitis are. Kek camate kan rodok mendu. Dadi tekok iki ora kok Pak Yai sampun vaksin Covid ora ngono lek tekon iki. Lah kuwi aku cethuk wong gregene Kiai goblok kaya aku gregene tak tekone sampun ping 3 nek ora ngapusi to. Mboten ora kok beda. Sampeyan pun salat subuh ora ngono lek tekok. Sampeyan pun salat wis ya ngono to lek nyauri ora ngomong ngono. Lah ngono iki. Alhamdulillah nyun ngapunten. Di WA karo Satgas Covid Yai ini lah mbok ening ping 2 jinah ning kasanuni wong taat pimpinan lek orang nglakoni ya kur meneng ora tau jawab. Aku bature bodho mati sing ngombe-ngombe Covid iki. Sing ngombe-ngombe vaksin ini malah bodho mati aku. Aku kaya ndak mati-mati aku ya. Tenang ae aku ngono. Tak iki kur tak nggih yakine kalih tiang-tiang urip iki kahanan kaya ngopo aja wedi. Nggih. Nggih. Secara lahir monggo wong undang-undang aturan pemerintah pakai masker bagus kuwi. Nggih mboten? Wong kuwi sing rada tuwek-tuwek elek ora tek ketok. Nggih mboten? Nomor 2 ya ora nularne penyakit. Nggih mboten? Vaksin lek ora wedi sehat vaksino bagus itu. Nyun ngapunten ning lek cara wedi kenemenen aja nganti. Nggih. Eneng informasi napa ndak perlu awake dhewe gelisah ditentremke manahe nggih mergo nyawa eneng sing jaga dulur sing nomor 4 mula lek enten ngilmu Jawa kula gandengke enten wilujengan ngampirke neton nek ngene sik panggil aku ora cocok insyaallah wong lek kapan dina kelahirane nyun ngapunten gak gelem sedakoan dina kelahiran lek cara awake ngampirke neton insyaallah jegek. Insyaallah. Lek sik gelem tenan Pak Husno. Ngati-ngati lek pengen tuwuhmu iso sambung tuwuh. Lek ngono. Niki kula gandhengke pisan. Muga-muga wilujeng. Allahumma amin. Allahumma amin. Lah lek wong sing ora iman, wah, lah kula ya kur secara agama ning masjid kula niki nyun sewu enten goro-goro kathah penyakit. Lek sing tahlilan biasane maca ayat kursi ping pisan, kula ping 21 wae. Pas ayat kursi kula waca ping 21 walaya udulan orang ngebot-ngeboting Gusti Allah apa hifdzu manjaga antarané langit lan bumi. Alah demit sing kaya ngopo rawani nyedhek kok. Insyaallah wilujeng. Allahumma Allahumma nate ajrih ngoten Bu nggih. Eneng apa wong wedok ijrih-ijrih maca ayat kursi ngiprit kobong. Iya jemeprit iki lek cara kene banaspati. Lha nyuwun sewu. Lah kula kan viral banget dewi. Kula niki termasuk petani, kula nandur brambang 2 kotak. Nggone tangga-tangga iki jan digebek uler entek resik. Beh. Lah mosok lho uler ki tak semprot sak larang-larange obat lha kok malah muni seger lagi. Nggih, lek wis kadung dadi wabah, Pak, kayak tikus yang ada di Madiun tuh. Lek wis kadung dadi wabah, eleh kok pateni sitok malah metu 20. Nggih mboten? Lah piye lho wong sing ngersake Gusti Allah kabeh umat Gusti Allah. Lah iki critane nyun sewu. Lah wong kasanune kok jarang. Ben-bengi kan mulai ngaji jam 1 bengi kan omah kula cedhek masjid, sawahe ning sanding masjid kan. Ben-bengi kapan bar ngaji kur mlaku turut galengane maca ayat kursi. Maca Yasin. Sok-sok ngantek Yasin sampai ping 7 barang. Yo. Lah sing sekotak lho bature bodho rapane lah kok payu 29,5 juta. Jan woe iki sak mene kae. Ngomong ngono. Lah kuwi cethuk ratune uler gedine sak cagak terep kuwi lho. Ngalih aku ngono. Nyuwun ngapunten para raos sedaya iki ya terserah kowe percaya karemu ra karemu lek dementang buang kaya aja ndonga wedan ngono. Muga-muga kula dongake barokah wilujeng. Allahumma amin. Eneng apa-apa rasa wedi nggih. Wis saiki ngene tak tekoni wong Jawa wong dagangan eneng ora sing wedi tuku kasur utawa spring bed. Mboten enten nggih. Lek ndek dhuwit tujuane ra ya tuku kasur sing kandel, spring bed sing apik lek turu ben penak. Allahumma
enten sing wedi tuku kloso nggih gelaran ngeten iki mboten nggih nyun sewu sampeyan tuku kloso tuku kasur iki padha karo tuku pandosa lah wong ki 99,9% mati ki ning dhuwur kasur ning dhuwur kloso sing ketabrak ning dalan itu 0, yang masuk ning klelep segara kur 0, sing ceblok ke montor mabur 0, nyun ngapunten lah kudune kan awake dhewe wedi malah mapan turuke kan bismika Allahumma ahya wa bismika amu tenan kuwi padha karo wong mapan ning anu ya sesuk lek nglilir tenan lah orang lilir ya bahaya nggih mboten nyun sewu Bu manahe ditentremne nggih sedaya enten sing ngatur awake dhewe nyuwun kalian Gusti Allah ndonga sing tenanan insyaallah barokah wilujeng Allahumma enenge wong urip bingung mergo ngetne kula mobile apik iya ta mergo ngetne Pak Bupati mobile apik ngetne wong tangga omahe apik nggih mboten padha ae turune ya kok sak 3 meter persegi ngene iki aku ya kerep ora iso turu ngono omong ngono wong sugih-sugih iki kerep ora iso turu kek sing rada melarat-melarat kaya barakmu rak ngorok-ngorok to ane ayam wis sampeyan ngono iki tak omong ngono wis tak iki tak mlana nyuwun ngapunten warga NU sedaya kula dongake sugih Allahumma maca surat Waqiah bar salat ngasar minimal ping 3 maca ra apal ngono bar salat asar dibiasakan Bu nyuwun sewu wargane sedaya ben dadi wong sing mapan-mapan Allahumma biyene jaman sik rada melarat ning sanding lawang ae Pak Lurah Kusno kapan bareng asar ya idza waqatul waqi'a laisa liwaqatiha kadhiba khafidatur rafi'a idza rujjatil ardu rajja wa busadil jibalu basang wa kanat dabam basta wa kuntum azwajan salata saiki rada sugih rada ora seneng dijajal mawon awake dhewe kon ndonga nggih rejeki iki pepesten panduning Gusti Allah nggih nyambut gawe sosok geger ya urung mesti lek sugih kok ya nyambut gawe sing mempeng donga sing tenanan nggih oi duwe ya alhamdulillah oleh ra duwe ya aja beres mulakno wis pun tak teruske sithik kase yo entek wektune bismillahirrahmanirrahim idza faraqa wis tak anggap mati kabeh pramati sudah akan mati sudah sekarang ba'da mati sak kuras sak larik mawon nyun sewu assalamualaikum mriki tasik tau enten wong mati nggih pun pesak jenengan mengke jenengan cocokke nek tangga jenengan mantun lagek sedok nyun sewu sik lagek bar ngoten suasana kiwa tengen rak nglangut ngoten nggih sepi sok-sok sing gelem mbek-mbekke wedhus sing gelem bengahke sapi nggih mana man titeni nggo niki kitabe jenengan mirsengke bismillahirrahmanirrahim idza faraqa terus niki wau idza faraqa nalikane wis misahake apa ar-ruhur al badana ing awak nudia mongko den undang nudia mongko den celuk minas sama ikang teka sangka langit bisalati soikatin kelawan telu piro-piro panyeluk ya telu piro-piro pambengok assalamualaikum wong niki lek bar sedo tek nyawa pecat ninggal kiraga enten pengundang sing teka sangka langit ning niki pengundanging Gusti Allah barang gaib saking gaibe menungso ora dikuasake krungu nyun ngapunten nggih sing mireng biasane malah kewan mula lek bare ning wong ninggal utawa arepe ning wong ninggal sapi ki blek benge bengah-bengah nggih mboten ning angin mandek kaya-kaya ning lingkungan mriku lek bareng ning wong sedo senging lek nglangut mergo enten panyeluk kang sangka teka sangka nglangit ke nggene Gusti Allah panyeluke pripun melehke jeleh-jelehke karo wong sing gaene bingung sumpek ora ndek donya kuwi
Ya ibna Adamahi anak Adam atarokta ana ta ninggalake sapa sira ad-dunya ing donya amit dunya ana ta utawi donya iku tarokatka ninggalake apa donya ka ing sira. Anak Adam, awakmu sing ninggalne donya apa donya ninggalke awakmu? Donya iki kok kitra kaya ngapa ora bakal ngalih nggone ya kur ning donya niki. Ngoten nggih. Entek-entekane sing ninggalne donya kuwi malah menungso. Lek nglumpuk-nglumpukne kaya mbuh entek-entekane kur tinggal ngempyung. Nggih mboten? Beh, jan tenan masa ngene iki kelingan aku. Mobil papat kabeh atas namaku. Sawah iki mbuh pirang hektare catetane sertifikate aku. Omah pirang-pirang nggone kabeh sing ngegekne ya aku ana. Yo, niteleng gawe ngono kuwi ya wis tuweke mati disedak-sedakne undang mati. Calone nyuwun sewu, lek sampean nglumpukne apa lho upama unduh jagung apa pari rak diklumpukne ngoten nggih. Lek wis mlumpuk biasane rak diasta dibeto nggih to. Neng lek wis mlumpuk pol akhire kur kok tinggal ngempyung. Percaya karemu ora karemu donya iki kok gondang awan bengi ora bakal nyanti-nyanti ya kur manggon mlumpuk ning donya niki kur genten sing aku nggih lah nyapa kowe bingung warang diwelehne karo Gusti Allah kasanun dawami ente-entekane kowe sing ninggalne donya apa donya ninggalne awakmu mergo lek ene wong mati ning kene siarane wis bener sampun tinggal donya ora ngoten nggih to bener. Lek nggawa donya aku ya ganceng ngetune nyang kuburan. Nggih mboten? Mula nyun sewu sing urang patek sugih aja ngresah nemen-nemen wong akhire ya kur awake dhewe kur sak butuhe gek bar ya padha ditinggal kok. Nggih mboten? Lah ngono iki ene sing jawab. Lah kaya kangge anakku lho Nun. Leh kene iki wis ngalami. Anak ki entek-entekane ya dikalahne anak mantu. Iya ora nggih mboten mulakno jenengan ora sah ngresah manahe ditentremne nggih lek ora duwe sak-sake ya golek nyuwun karo Gusti Allah nggih lek wis oleh digunakne lek turah nggih sangu ibadah beres nggih mboten penak mawon ngono lho nggih. Lah apa masamu wong sugih-sugih ki mangane akeh ngono sing sawahe ombo duwite. Ya ora padha kur sak warekan. Sosok sing manggon mburi ngene iki oleh bagian loro. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, atarokta dunya mid dunya tarokatka. Nomor loro ya ibna adama ajama tad dunya mid dunya jamaatka. Ajamak ta ana ta ngumpulake sapa sira dunya ing donya amit dunya ana ta utawi donya iku jamaat kang lempit apa donya ka ing sira. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sing paling ora tek leren iki wong ora duwe apa wong sugih? Iya, Tren. Lah ngene iki lek ora duwe ilmu aku wis turu ning omah. Mergo ya rada iso maca lha kuwi terus teko keret-keret teko kene iki moto sing ngantuke kaya ngene iki lek sing ora ndek sawahne ya ora mikir lelep to nggih mboten entek-entekane menungso iki dilempit karo donya dikalahke karo kahanan donya nggih mboten nyun sewu Pak NU sing ndek bojo ayu-ayu iki awake dhewe rada dipeperi to. Alah tenan kok diperintahi roro-rone damput tenan kowe. Jan angkrek tenan kok donya iki. Yo. Lah jan cilake tenan sing rabi rada elek-elek ngene ya wis. Malah wis ngrejekeni enak tiang wis. Jan donya isine nunggangi awake dhewe malah. Nggih mboten? Nyun sewu ora sah ngresah maksud kula keterangan iki lek kur donya ora sah lek tre oleh ya alhamdulillah lek tre ora oleh tre ya kersane Allah wis ngene uripe tentrem Allahumma amin. Lho bayangkan lho saya ini pernah menjadi wakil rektor 2 lho Pak Dian aku wanang ngangkat pegawai
saya itu PPHP pejabat penerima hasil pekerjaan ngatur sembarang tuh proyek menang. Tekan hai channel ya. Dadi wong menangan aku tahun. Gek saiki kita mono masuk aku urung oleh pensiun. Saiki arek diatur barek anakku dikai jadwal. Mbah nguji skripsi ya damput kesel-kesel aku ya. Ngono tak amono dian donya iki kaya ngono lho tak ngono. Apa remangsamu ki gampang kaya ngene. Saiki diatur. Le nyo ki mulane aja kok gagah aja kok aku aja kok daku nemen-nemen. Nggih. Yes kon ngatur diatur sak isone. Insyaallah selamat. Allahumma. Lan aku tekan tuwek meh swidak 5 taun panggah engkres ae itu. Aku ra wate gadeg aku. Aku ra gumun ro wong ayu ngono ki. Eleh. Taek aku yo. Jelei. Aku roh apa wis iya lho. Ha wong iki masih wong wedok lho masih ayu aja kok gresai lek ra ndek wong wedok lho mbok ayu kaya panganan buka lho. Tenan. Ayo saiki nyun sewu panganan buka lek urunge ra ya kaya-kaya ngono. Lek bar buka tenan eleh. Ayo saiki tak buktekne. Assalamualaikum. Sing jek rada nom-nom baris mawon sampean sedina di WA bojomu ping pira? Blas to. Letre raimu jelei lho. Tak omongi sisan kowe. Mulane donya rasa kok ngresai maksud kula nggih. Tenang aja dul duwe ya dinikmati, tinggi ibadah sing duwe ngoten Bu nggih. Sing ora duwe ya golek ndonga santai mawon ora usah gresah-gresah. Lah saiki lek tak gresahi, Pak. Ya jawabane. Saiki diperintah cah cilik-cilik kuwi. Ya barane kancamu lho nal saiki dadi pejabat kabeh. Barane Profesor Lutfi Bosar aku kan menurut kula kabeh, ge aku diperintahi bocah-bocah ngono. Lan aku saiki ya alah iso ya tak lakoni ra iso ya lakonono dhewe. Aku ya insyaallah uripe lek digawe dangan ngoten insyaallah saya tentrem. Allahumma amin. Allahumma amin. Ya, terus no. Ya Ibnu Adam kur telu niki mawon. Ayo ainaiku ana ngendi sapa ahibbauka wong kang padha tresnani ing sura. Mau tawi apa to iku au khasyaka kang ninggalake ing sira. Assalamualaikum. Nyun sewu Pak, lek kaya kula ki saiki kan ya rada tenar. Wis diundang rono, diundang rene. Ngene iki remangsamu aku kek bangga ki anu. Eleh, ngene iki mergo aku jek urip. Lah saiki lho putuku lek ra butuh sangu ra mara pisan. Aku ki jek urip meger-meger. Kuwi lek ora patek butuh sangu minggu barang bodho ndak mara. Jan kok gombale mukiya cah-cahe. Neng kula wis kapan butuh sangu ya kung-kung ngono. Iya besok bakal diwelehke karo Gusti Allah. Saiki kowe aja bangga ndek donya, ndek jabatan, ndek dulur, dirubung, disobya-tobya wong akeh. Besok kabeh kuwi mau khasyaka. Apa to sebabe sing padha ninggalke awakmu wong sing tresnani karo sampean. Nyun sewu. Aja meneh kok ngeten iki kabeh anak bocah kabeh ninggal cilaka tenan dadi mudir ning kono aku. Lah cek ditalkin diwarai man robukan. Lah kok wong bocah-bocah iki malah wis den wulangen dhewe lek ngono. Bocah-bocah iki padha mulih kabeh ninggal ora kanten ngono tak ngono. Halo, assalamualaikum. Mongko nuli nyun ngapunten terakhir wong sing kabeh saiki ngrubung tresnani awake dhewe besok bakal lek awake dhewe pun mboten enten nyawane nyun ngapunten ditinggal kalih dheweke kabeh. Dawuhe Gusti Allah watarokulan padha ninggal ka ing sira sapa annasu para menungso wahidan ijen mungfaridan emple dhewe emple. Tamono kowe diomongi karo Gusti Allah wis lempun wis bodho mulih Gusti Allah dawuh anak Adam kabeh wong wis mulih kowe ditinggalne dhewe engkle padahal kowe mbiyen nglakoni maksiat li ajlihim krana menungso.
Wa ana kalih utawi ingsun Gusti Allah iku arhamu melasi sapa ingsun ka ing sira rahmatan kelawan kawelasan bimangzilati rahmatil ummi li auladiha kaya welase ibu marang anak-anake. Assalamualaikum, kula buktekne. Assalamualaikum. Kula terakhir assalamualaikum. Bares mawon ngantos pun sepuh anak wis rada gedhe-gedhe nyun sewu Bu niki dawuhe Kanjeng Nabi lho. Kula tak buktekne Bu nyun sewu sing pun rada yuswa putrane ra ampun ageng-ageng pun omah-omah dhewe nggih. Nyun sewu ngoten niku sampean ya jek sayang ngoten karo putrane nggih. Nggih tenan kuwi nyun sewu. Besok nyun sewu oleh welas awak Gusti Allah ten awake dhewe. Lek wong-wong wis bodho ora welas karo awake dhewe. Kaya welase jenengan sayangi jenengan dumateng putrane jenengan. Mulakno nyun ngapunten nggo sak saged-saged awake dhewe tansah menyelak dumateng Gusti Allah nggih. Ya Allah, mugi-mugi saya barokah. Aja kur krana ngiter donya awake dhewe nglalekne ndonga, nglalekne sedekah, nglalekne ibadah. Nggih. Nggih. Ge eneng apa-apa aja wedi aja ngresah, nggih. Wis to tenang mawon, wis to eneng-eneng, ada solusinya semua, makhrajan insyaallah barokah. Allahumma ridhaan lillah wa li syafaati rasulillah li hajatina wa hajatikum. Allahumma ja'alna wa auladana min ahli ilmi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kathah wirid maos Fatihah Bu nggih. Bar salat ngasar aja mbuka HP maca Waqiah ndongakne putrane ben sugih nggih. Nggih. Insyaallah barokah. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdal hamidin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Ya Allah salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syai'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Ya Allah tawil a'marona wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzaqona ilal khairi qarribna wa anisyarri ba'idna. Allahumma ya Allah aghnina bifadlika wa aghnina bikaramika wa aghnina bijudika ya ghaniyu ya hamidu ya rahmanu ya rahim. Salimna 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 ya Allah min afati bala'i fitnatid dunya wa adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah wal afu minkum ihdinas siratal mustaqim wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi mau'izatul hasanah, semoga dapat menambah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala.